likur, telung likur, telu likur, papat likur, pat likur, terus limokur, selawe, enam lawe. Waru-waru doyong manglung neng kali. Ayu-ayu moblong, sing ayu moblong kok merati. Sanda japit dudu bahagia, panggonane nyelempet rasane enak. Sliliten itu. Ora mangan apa-apa kok sliliten ya. Tak sogoke piye? Aja, alah. Ayo kuwale. Siliten jenengan to. Ayo sing nyogok silitmu ki aku wae. Aku ra siliten kok. Mbok sliliten. Ya ora kok. Ulane ula diwel mencoke. Alah ning wit pager. Pager. Nek ana rondo lagi tenger-tenger ulane nyokot. Udel. Iya. Udel. Terus ke ra iki. Terus ke kurang sekilan nih. Kurang sekilan kok. Terus ke ya. Eman-eman ya. Eman. Yen ulane ula luwuk. Mencoke ning endi? Ning wit jeruk. Wit jeruk. Iya. Ula luwuk mencok wit. Wit jeruk. Ana rondo tengok-tengok ula ndengongok nyokot. Nyokot bathuk. Kok munggah? Lah kene ya enek kok. Apa kono ya nek bathuke? Lho enek rambute iki yo an. Oh, rusak. Nembang awake dhewe. Sembarang Mas, aku iso. Kabeh iso. Panyuwunane apa dulu Banyuwangian lungsuh Sore-sore padang bulan. ayo konco. Padha dolanan. Lagu luwih Mas to kuwi rumah. Tapi kan tebu Digiles dadi kula. bojo ayu Jare nyepaki tangga. bojo elek cil Ayo ditlateni. nek wis tuwek Ndang dipaten. Parikan. Wah, parikan aku pinter. Gedang kepok kulite ijo. Kene wis sing jepok cek kurang jero. Kasihan deh lo. Paru doyong nang pinggir kali. Ayu kinclong saiki ana ning ngendi. Iso bahasa Inggris toh? Iso lah. Bahasa Inggrisnya mangan. It, Bahasa Inggrisnya sakit. il, Lah nek mangan pas sakit apa? emoh ngeres. iki rambut basane apa Iki rambut basane rekmo. kenek apa rambutmu dawa Sebab dawa kaya dah tumo sayang. percel Mbok sing enek maknane to, Kak. Napa? Nggih makna. Sebab dawa senengane rondo. hehehe